diet posisi iki kudu diet pokoke sego minggir sik ngaleh ane dong menyok tok iki lur dong menyok tok lho ben awake rada kurus kelemon iki sementara tak ngene sik ngempet wis iki. Sambel iki penting tapi kudu ki enak iki. Tempe yo penting iki, tempe ne loro. Wis. Lah. Iki sepeda kok ndelokne. Ah bilang.